tresnamu mung kanggo aku wis ngerti telung ketika kowe malah ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ragu wawa margo aku wis kepadon tresna yo apa wis ora kelingan sumpah janji umum karo aku sineksen bintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku
Setunggal malih Mas. Mboten napa-napa tadi. Nggih. Tahu rasanya nambah. Nek ngerti rasane kok rasane ra iso ilang. Najan nang donggote ya, Pak. Rasa kuwi mau ra iso ilang nggih. Napa niki? Tatu. Tatu.
Ije matur nuwun Mas Gangsul perwakilan saking Kutha Sinjae. Sik lagune Mas Kardi sik ya. Lagune Mas Kardi Caping Gunung karo apa nggih sitok nggih. Kerton Nyau Medhot Janji. Ayo jeng Tanti. Jintekne loro sisan agek bosku. Nah, Mas Endek kira diarep maghrib. Yo, Karang Taruna belum ada yang mewakili, nanti Mas Nopek habis ini juga. Oke. Pokoknya saat cukup sepanjang matahari masih terbit. Sengenge jek ketok. Urung tak barke iku, tangga dhewe kok. Ayo Caping Gunung langsung gedruk Yong, nyambut gawe sing tenanan. Ya. Keringetane gur mergo kepanasan kowe. Ayo, asik.
Dintekne sisan Mas Kardi. Hah? Oke, terima kasih. Ayo Lin, anu Erika ngene Mas Kardi dintekne sisan. Engko bar iki kemendanku sik, bar iki Mas Kardi akeh Karang Taruna. Kerton nyono medhot janji. Penyanyi sing gur modal dhuwur. Kon lemumo. Ya. Penyanyi tertinggi, pemecah rekor saya. Ya oke Mas Kardi terima kasih. Monggo ketua.
Terima kasih saya umumkan kepada teman-teman, khususnya keluarga besar dari keluarga Bapak Sutarno, terutama Karang Taruna. Berhubung waktu masih panjang, hiburan masih berlanjut, jangan pulang dulu. Yang penting kita jaga keamanan, ketertiban. Dan sekali lagi bagi keluarga besar Bapak Sutarno, terutama Karang Taruna, kiranya nanti kalau sudah selesai, dimohon tidak untuk bubar dulu. Jadi saya himbau dibantu dulu untuk memberesi peralatan yang sudah kita pakai. Ya, sekali lagi kepada Karang Taruna khususnya dan saudara-saudara sekalian, kiranya kalau sudah selesai jangan bubar, jangan pulang dulu. Diselesaikan peralatan yang sudah kita pakai supaya semuanya lancar dan tidak mengganggu lingkungan terutama warga Jalan Harimau sini. Dari saya cukup itu sampai sekarang, hiburan masih kita lanjutkan lagi. Terima kasih. Ya, oke, mohon didengarkan himbauan dari sang ketua. Pokoknya bersih baru pulang, baru antri menerima bayaran. Monggo bos. Iya duet ya duet, lagu apa? Sik nawere keri, aja suwe-suwe. Penyanyi gue buat waduh ya, nek gue jelas deh aku, nek gue wis beres iki. Ayo Tir. Kangen ning ati. Ya, ora apa-apa nyoba. Timbang do buntet nang cobanen. Kangen ati. Oke. Kangen ati. Habis ini Karang Taruna Mas Nopek siap-siap ya. Pokoknya bersama Mulya Laras campur sari murah meriah, 1 hari 1 malam cuma 2,5 juta kunjulannya. Jan ora payu ya seragame anyar ae ta. Seno Laras tak gulung sepanduke. Kendhaku dipangan tikus gara-gara corona. Ayo jeng Tanti napa jeng Lina monggo. Timbang antuk ya ayu-ayu ya galak-galak ya aku rada kuwatir arep rakyat. Ku kowe bali
Duh wong ayu pepujianku Ati susah mong nunggu sliramu Bekas pepujanku ora beda rasane hatiku awak ora bisa turu wewayanganmu ngreredu atiku Mas Amung sira kang bisa nambani Pripun? Lah ampun ngulati lambene penyanyi. Lah sing diulati lambene penyanyi yo. Aja semalang bagus tresnaku iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing netraku Nggih, sembah nuwun. Oh iya. Pak Mursid. Lali aku. Penak to nek karo penyanyi penak to, Mas. Tak wekas nek nyawer aja duit rokok ae. Bos, gimana bos lagunya apa, Bos? Manut. Ya, ayo Nopek sini lagunya bosku. Mas Nopek perwakilan Karang Taruna sik. Engko agak bebas pokoke inslup sengenge agak tak barke. Tanggaku dhewe sing digawe. Tak dol murah. Dulu 101 lagu, sekarang karena musim corona 104 lagu. Pripun Pak Agus ya. Nah, ayo Mas Nopek, monggo. Loh, ndak bisa. Perwakilan dulu Karang Taruna 1. Ya, ayo kayak sini Mas Nopek duet karo Jeng Erika. Apa dhewe ya ora apa-apa. Kanan sini Jeng Erika. Lagune bosku Warung Bakso napa? Oh, manut mawon nggih. Oke, sugeng midhangetaken lelenggahan. Ayo monggo Mas Nopek. Ndak gelak surup iki sing ngene satu surup. Malaikate wis ngode ae nang ditarik muduk. Coba ya Agus gur njaluk lagu ae. Iya. Iki cah Klaten beling dhewe ya iki. Sik Mas Ri. Nadanya setengah ya. Aku ditonggo ganteng-ganteng bagus ning goblok pikirannya. IQ-nya rendah ini, Pak. Sampai iki tak kontrol kayak bagaimana cara berpikir supaya cepat. Banyu moto, Mas. Kan dadi tentara mau. Siap diperintah asal tidak jauh. Ya rekoso ini. Ayo Rik, Erika ya sing padha dulure. Nah, iki ya warga SH iki pelatih muli iki. Kowe nek digwajul aja gelem bombi. Ya. Sini dong, Mas. Kembali tak gawe
cik. Kanggo kowe sing paling tak kenal nganti saiki. Tumite sing banyu moto iki sing dadi saksi sumpah janji sehidup semati. Buktikan harga kowe sing tresnani tekane mati. Piye pek amper wong ayu penak to. Ora usah lolak-lolok canem sing bergas ngono ae. Iso digo mulih sing tengah iki iso. Ora apa-apa nek go mulih, sumpah iki. Heeh, golek dhewe pangan, ora penak to. Apa? Satu lagu lagi. Memori berkasih. Jo, nyanyi Jo. Yo guru modal dhuwur tok. Klaten yo sekali-kali royal aja kalah karo Sukoharjo Klaten. Pak Agus rene wani adol cengkeh. Oh, satu hati sampai mudar wae. Jo ya. Oke. Ya sinampe punairo kilongi Bang Joy Tris punairo kilongi Antonyi balon talak balon lipat teh balon talak kulit tonjak kilong sinampe segang pada Jawa asik bersama Mulyo Laras.
Ayo Pri, tak rene. ADR, ADR iki apa to, Cak? Aku yo lalen ya. Layang donga restu. LDR layang donga restu. Oke. Bar iki engko Mas pendek masih ada sampai surup. Santai aja. Ayo Pri. Mangga Erika. Oh, kowe peluk? Ya, ora apa-apa. Ya. Kowe tak cepaki cah nom ben awet enom. Ya, ini. Ya. Ya Allah, dike brondong. Dari nggih saderengipun nyuwun pangapunten dumateng sagunging para tamu kakung Mbah Putri. Wonten kode kedah dipun kandelaken rumiyin. Sekedap lanjut bar misa. Nggih. Hop Mas, hop, stop. Hop, stop. Stop. Kowe. Bantang. Jale Seket lo ya, wali lho. Wah. Jam berapa tuh? Menang ya 1,5 iki. Cek jan. Lho niki dumateng tempatipun para tamu kakung Mbah Putri, cekap semanten saking keluarga besar Mulya Laras. Mbok menawi wonten kirang langkungipun kula tansah nyuwun agunging samudra pangsami. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La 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 la.
Wis. Nurlela sak lagu ya. Satu lagu mas. Nurlela nanti selesai. Mas Ri. Nurlela sak lagu ya. Kau udah bar. Udah cepet. Udah ya, umum. Oke. Satu aja. Nurlela mas. Dek Sri. Aman. Oke, aman. Biar 3 lagu aman. Satu mas. Yuk. Oh, pray.